kecuali teng mriki. Iya. Salah. Apa? Tanggapan duwe duit akeh, urung karuan lek marai tentrem. Ya. Tanggapan jadi dalang kondang duwite akeh. Ning bar kuwi nafsune ngombro-ngombro karo Sindan Ayu njawili bar kuwi ndedemenan. Lah, ya ta, Bu. Sik to iki arahe kok akhire nyampluk aku ki piye to iki mau jane? Lho, iso lho. Kan ngeten to Pak Dalang. Bondo donya niku bukan ukuran kebahagiaan seseorang. Nah. Sing nggih to? Nggih to, Bu? Senadyan to bondo donya kuwi mau penting. Iki sik, ibu-ibu muni nggih ora lahir batin. Lah jalan jenengan kali bojone ora dikayani. Lho lambene le nyuwongot nganti kena nyatone kethu paling. Salah iku. Tetep nafkah lahir itu wajib. Suami bojo lanang niku tetap memberi nafkah nggih, Bu. Ora mungkin bojo lanang ndak memberikan nafkah. Kaya jenengan niku. Ning mong niku lho ujiane lek wong sugih niku, contone iki namung conto mawon dalang sing cedak-cedak. Nek aku gawe conto wong lanang liya engko ndak kesalahan. Contone dalang ning sebelahku iki. Lek sampean Lah ndi? Kono kuwi lho. One. Bang wis rahina, bang wis rahina, srengenge ngene muncul sunar sumampuran, bang wis rahina, bang wis rahina, srengenge muncul sunar sumampuran, cicit cuit-cuit, cicit cuit-cuit, cicit-cuit rame sorot
sir wengi tangkendat pepaya mama kan inaya ngopo bebenku papatan kan kena tepuk tangan yang meriah untuk pagelaran malam hari ini. Hebatnya warga Darmorejo. Iya. Sindene ya semangat. Saya Mbak Birgita barang ditenggani karo jejantunge. Wah. Sopo? Mas Arif nglumer wah jan. Kapan kangen lho Mas sinden-sinden karo sampean ngantian lho. Anggere jenengan renekno kaya dilolosi otot bebayune sinden sewengi ngantuk. Iya tenan. Ayo semu iki pancen ya sing marai semu ya Mas Arif kuwi. Saya untune semu banget lho. Ha nggih. Ayo bar sekiling. Nggih, matur sembah nuwun. Bu Kesi arep matur apa? Sing lila, sing ikhlas lahir batin ya, Bu. Iki cikal bakale aku nalika isih juwaka mbiyen rung duwe apa-apa numpak sedan abang kae taun 81 kuwi jaman semono angger digas malah mundur kae ayo sedan abang ning pengalamane sedan kuwi pengalamane luas pisan lho ayo cah ayo ngendi sing tau numpak ning kono ayo mula ya ora barokah remuk ayo tuku 24 let seminggu didol kok dadi 14 ayo. Nek ora apes ayo nggih. Nggih. Sepi-sepi tuku mobil ayo. Sugeng dalu Bu Kesi. Assalamualaikum Bu Hajah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Cahya Kuntadi. Nggih. Dadi aku ki Bu Kesi ya tak terangke pisan. Pripun? Dalang itu gasku ya mek dalang. Nggih. Dadi iki tanggapane pira, DP-ne pira, turah apa ora. Aku ora mikir. Sementing sebisa mungkin menyajikan semaksimal untuk menghibur warga masyarakat yang rawuh di wayangan. Dadi aku orang efek. Mbok bengi iki mbok 2 juta, orang efek aku iki. Ora masalah. Lek wayang tetep sregep, tetep semangat ngono kuwi. Nah sing ngitung lak sampeyan. Sing efek sampeyan rada mumet bengi iki. Loh, mboten, jenengan salah niku. Syukur. Loh, dalu niki malah kula saya semangat. Saya remen ati kula ningali kawontenanipun warga masyarakat Darmorejo
ing saben taun saben kula ditanggap mriki tansah guyub rukun. Ibu-ibu nggih wonten mriki tansah panggonane niki mboten kenek disalinke sapa wae tetep teng mriki. Kula niku remen sanget. Kula mboten mikir probaya Pak Dalang. Anggere warga Darmareja mriki tasik remen lestarekaken budaya adat warisan leluhur inggih menika bersih desa. Insyaallah sampai kapanpun rego pira wae kula namung nderek. Tepuk tangan untuk bendara kita luar biasa nggih. Kita yang guyu nderek no sirai kemendeng gitu. Saestu mboten Pak Dalang, mboten. Lho, kula niku ajeng pados napa malih to Pak Dalang? Kula kalih Gusti Allah nggih nyuwun ngapunten sampun dipun paringi kecukupan munggah kaji nggih sampun nyambut damel dadi dosen ya wis anak papat. Aku ki ora mikir bondo donya. Sing tak pikiri malah kanca-kancaku yoga karo sinden ngono lho. Oh, dadi upama tombok 2 juta kuwi mau ora masalah, aku ikhlas lho. Gelangku sik gedhe, sesuk tak dol. Oh alah. Mbak enten-enten arep pamer gelang Mbak ya nggih. Wis ora apa-apa ya Bu, wong wedok kan ngono kuwi kodrate nggih. Mesti ya yen ngangge gelang mbuh wong seneng utawa ora, yen nganggone atine ayem gitu Bu. Nadyan to dhuwit mboten digawa mati, pancen dhuwit nggih urip ora nggih mati nggih to. Nggih. Dhuwit iki marai perkara, iya yen sithik lek akeh marai tentrem gitu Bu. Nah nggih mula niku saestu. Ha iya. Tanggapan ya ngono lek sithik marai mumet, lek akeh ya jane marai tentrem. Ha iya nggih. Kecuali teng mriki. Iya. Salah. Apa? Tanggapan duit-duit akeh urung karuan lek marai tentrem. Ya. Tanggapan jadi dalang kondang duwite akeh. Ning bar kuwi nafsune ngombro-ngombro ro sindan ayu njawili bar kuwi dedemenan. Lah, ya ta, Bu. Sik to iki arahe kok akhire nyampluk aku ki piye to iki mau jane? Lho, iso lho. Kan ngeten to Pak Dalang. Bondo donya niku bukan ukuran kebahagiaan seseorang. Nah. Sing nggih to? Nggih to, Bu? Senadyan to bondo donya kuwi mau penting. Iki sik ibu-ibu muni nggih ora lahir batin. Lah jalan jenengan kali bojone ora dikayani. Lho lambene le nyuwongot nganti kena nyatole kethu paling. Salah iku. Tetep nafkah lahir itu wajib. Suami bojo lanang niku tetep memberi nafkah nggih, Bu. Ora mungkin bojo lanang ndak memberikan nafkah. Kaya jenengan niku. Ning mong niku lho ujiane lek wong sugih niku, contone iki namung conto nawon dalang sing cedhak-cedhakan. Nek aku gawe conto wong lanang liya engko ndak kesalahan. Contone dalang ning sebelahku iki. Lek sampean Lah ndi? Kono kuwi lho. Kuwi lho. Aku dituting endor ini aku kae. Ya pokoke intine kuwi mau bapakmu. Awake dhewe iki lek diparingi sugih, lek ora kuat cobane, kuwi mau kesugihane dadi ora barokah. Contone pomo sampean duwe duit tak cekeli duit 1 juta 2 juta. Lah engko tanganmu util-util SMS sinden. Ayo engko dilan karo aku ya. Ya nduk winang ke ngancani bapak ngombe es krim nang kono ya. Oh, ya kuwi bahaya. Ngono kuwi. Heeh, ngombe es krim. Mulane wis rasane nyekel duit akeh, sing nyekel tak aku wae, bruk metutuk nang aku. Ah iya. Sing ngebrukne aku sing metutuk kono. Wis ora apa-apa. Wong sak umurku wis 40 munggah arep jajan es krim ora pantes ya. Lek winong tak kei es krim, genah. Kan sik bocah mau ngombe es sik pantes. Ha iya. Aku ngombe es langsung mumet kok bogesi ora tau ngombe es kaya ngono kuwi tenan. Nggih. Dungane piye kagem warga masyarakat? Mugi-mugi sedaya warga ageng masyarakat Darmareja mulai saking perangkat desa, Bapak Kepala Desa, para sesepuh pini sepuh, alim ulama lan sedaya warga masyarakat tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Tansah guyub rukun. Amin. Tansah dipun paringi keselamatan donya prapteng akhir. Amin. Tuku boto dinane Jemuah wong Darmareja tambah barokah. Tuku boto didokok sanding sumur, muga-muga wong Darmareja sehat dan panjang umur. Tuku boto aja ditampur karo cengkeh, muga-muga wong Darmareja rezekine akeh. Tuku boto aja pas panas-panas, wong Darmareja utange lunas. Ya amin ya rabbal alamin. Lek ngomongin utang lunas buanter le ngamini. Ayo nggih.
Minangka tandha tresna apa Bu Kesi, iki jane ana pamundhut saka Pak PJ, Pak Kepala Desa. Pak Pardiman iki ngersake siji Ibu Pertiwi. Wah iki. Iki ditayubke mendhi kudune. Ayo nggih. Yang kedua adalah Kapilut. Ya sampean bawa apa sik ngono Bu Kesi engko terus Ibu Pertiwi ini digarap karo kanca-kanca piye kuwi garape. Ayo ngono kuwi. Niki bawanipun Pangkorinoso. Waduh. Sekali-kali lho lah aku nyoba ngene iki. Tumben. Ayo ngene. Lho kan arep didadekake Ibu Pertiwi. Oh iya. Terus engko Mas Taslim joget tayub karo Mbak Tutik. Ngono ya. Ayo. Ya wis engko ben disiapne luwih dhisik. Ayo nggih. Coba Pangkorinoso karyanipun Ibu Hajah Supatmi. nggih, saking Surakarta. Nggih, monggo dipun aturaken bawanipun Bu Sukesi Rahayu. sliramu nggih Mbak Tuti tanah liya tak tresnani lahir sembah nuwun Bu Kesi lancar Nadianto ya lagi iki le nyebabake selama menjadi istriku Bu Kesi nembang Rinoso ya lagi iki ayo ngono kuwi adate mesti Semarangan ya iki Solonan ngono kuwi ya wis diaturake ayo iki Ibu Pertiwi piye garape co nderek kula ayo nggih coba kaya apa sing nembang ya sapa monggo nderek iki ditayubke to biasane oh berarti joget yuk ngututi iki ana pamundhut kapilut iki. Iki sik tak wacane sik. Sugeng dalu Pak Cahya Kuntadi, kula penggemar berat jenengan kalian sinden Tutik lho. Tik, sing nulis kowe dhewe to iki Pak? Ora, iki saking warga Darmareja. Nyuwun lagu aja lame sak bawane ingkang nembang Mbak Tutik. Oh iya.
syukur wis duwe penggemar ayo. Aja lamis men tutik engko nuturi awake dhewe ayo. Wis monggo kono nderek sinten? Nggih. Ibu Pertiwi sik pamundhut saking Pak PJ Kepala Desa diaturake. Aja lali awake dhewe sungkem kelawan Ibu Pertiwi. Ya, monggo ta. Semeneng Tik. Wah, ben roto gayeng Tik. Ratu Tik ora merantasi. Aja lungguh sik. Wong sampean penggemari akeh ning Darmareja kene. Ayo. Kaya apal tembang Blandong barang, mongko dudu wong Bluro, dudu murite Bu Yuyun lho sampean. Kula kan mantane Pak Heru. Nalika semanten kan tahu dijak teng Blora. Terus kula diampirke teng wana mrika, terus diajari nanya Blandong. Lho, Pak ya. Apa hubungane Blandong karo bokong Blandong? Lah kan Mas Heru seperti itu. Wong Blandong niku senenge remene niku nek siji mesti tayupan. Bar adol kayu, bar Blandong terus tayupan. Nah, mekaten Pak Yoyo. Kebahagiaan itu. Modele kaya guru nerangne ning murid-muride ngono Dek. Tak golekne kanca iki ana pamundhut iki, aja lamis. Ayo nggih. Mas Taslim rene Mas, ayo ngene. Ini Mas ngancani Mbak Triastuti, ayo. Non sewu Pak Yoyo. Pripun? Menikah di atas atau di bawah? Monggo nderek teng mriku saged, teng mriku nggih saged, nggih, nggih. Ora mungkin to kene musala kono, ora mungkin. Kobong kowe engko, ayo. Lah mengke ingon-ingon kula rak ya kabur. Ayo kabur kanginan, ayo coba kaya apa. Ya Mas Taslim ora jenengan sing ngrangkani angel, ayo. Sing lanang sugih omong, ayo. Kula di bawah, Mas. Nggih, nggih. Oh, nggih. Nggih.
Mas Tasrem dikanti. Ya. Karena saya takut jeglok Pak Yoyo. Iya. Jeglok ayo. Piye Mas Taslim, ra tau to amen iki duet karo Tuti arang-arang. Lagi pisan niki Mas. Piye rasane? Jajar karo Diajeng Tuti. Diajeng Pak Yoyo, diajeng. Iki dudu diajeng. Apa? Diamput. Jangkrik. Loh, Pi, wong lek seneng, lek wong Jawa seneng sok, wah, jangkrik apike suarane. Wah, Nggih. diamput ayune bocah ngono kuwi saka senenge. Kula ndek wingi pas pentas. Ekspresine ngono kuwi. Pas pentas nggih dilem ngoten. Piye? Jangkrik sinen Tuti ra godak apa-apa ngoten. Sopo sing ngomong tak belani kowe? Kok ya wonge ngerti? Ayo. Ayo, luar biasa. Piye kowe duet karo Mas Taslim piye bareng Sarimpit ngono? Kula nggih bahagia. Mergo yahana-yahane niku cedhak kalih Mas Tasrem niku dereng nate rek jenenge dicandra. Dereng nate dingetenke kan nggih seneng karep ati niku nggih kepengin. Wis lendange kok benakne kok arep kok copot. Mas Wah, Tasrem ditekak nggak boleh kowe. gitu, dipegang. Rusek ae kok. Ya, oke. Cantik ya Mas. Sip, ibu negara. Apik tenan ya. Dawuh Mas Haji. Waduh nggih menika lho Mas, wonten sing ngersakaken Aja Lamis. Nggih. Karyanipun sinten Mas Taslim menika? Mbah Narto Sabdo. Mbak Narto asline piye pundi? Klaten. Klatenipun pundi nggih? Kerangkungan. Krangkungan Wedi. Wedi Klaten. Wah nggih. Keng menapa kok hijrah teng Semarang Mbah Narto? Ayo. Nggih. Lek takon aja akeh-akeh. Kuwi ora penak jare Sithik-sithik wae. merantau ngono jare. Kudune takoni, "Sehat Mas Salim?" "Sehat." Rapo kali sinten kanca-kanca. Kuwi tok aja dawa-dawa lek dawa-dawa malah wis ya. Niku nggih. Tapi dipun bawani riyen mangke berdua nggih sinomipun ya. Yen kowe jangan tepuk tangan. Waduh. Sebabnya Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran, Bu? wah iya. Kak ya pinter mentah Mas Tasrem nggih. Nggih lucu lho suwi-suwi Mas Taslim niku. Asline lucu, Mas. Saya lek blangkone dicepot, wah lucu tenan kuwi. Coba. Aja lho ora. Nglamak ti ora ngono kuwi. Golek lenane aduh arep kok dicopot. Bojoku ora tau ngene lho, Cah. Iya. Monggo Kang Mas. Nang Iki penggirong utawa wiraswara terhit di zaman sekarang. Wah, temenanan. Suarane lek gedhe arum lek cilik medhit. Ha iya ngono kuwi. Terus Hah? gede arum cilik medhit. Nggih. Terus apa, Mas? Terus ya piyanyine ya bagus. Oh, iya. tak kira nek ilang nesu. Apa? Nek ilang nesu tak kira. Ora. Ora kae mung kapas kilaf kok. Ah ya nggih. Saiki wis ngene. Iya, Mas. Ada anso seneng lamis Duh Kakang Mas. Duh Darwanti. dari yang Duh Kang Mas wonten panjenengan gawe remen bunga ati kula Kang Mas. Ah iya. Nggih. Jane lek suarane dirungokne karo merem, wah menarik tenan lho Tutik. Ayo ngono. Nek adu harap ngono. Ayo. becelu wong sojo
tembang menika diklaturaken dumateng Pak Hari Donat Jatinom Klaten yang sampun kepareng monitor ya. Jerar nanggap kapan? Iki lho Pak Hari iki lho. Ya nek syukuran to Mas. Ya syukuran kan enek wektune bulan apa tanggal berapa. Pokoke jenengan ngumumke terus ora nek nanggap ora izin. Izin dhewe ya. Izin. Wah, nek kono delok wah bajigur ngono izin dhek. Iki Pak Joko Warsito. Oh nggih, Pak Joko ngersakaken napa niku wau? Apa lali malah neng ndi mau weane tak golekane sih Mas. Oh, kinanti Sandung ka Semarang. Oh nggih, kinanti Sandung yang nembang Mbak Lia, mumpung Mbak Lia pas Ambawarsa ing kaping 70 pinten Mbak? Nggih. Pinten Mbak? Ya sapa pinten tak niki? 3 dosa 9 Mas kula. 39 nggih. Wah, masyaallah ora krasa. Tak kira lek sik 31 apa pira ngono Pak. 39 sehat panjang umur Mbak Lia, sabar kuat momong keluarga. Ayo ngono kuwi. Karo momong iki lho. Si anak-anakmu iki lho. Ayo iki. Nggih. Sing nakal dhewe iki lho. Ayo. Kula pun tobat jane. Ayo sayang, tak pangku kene sing. Nah, ngene. Tak romantis to. Kancane ra penak ngadeg dhewe rekoso arep mangku. Ayo. Pisan-pisan ya Mas. Tik, ganti kowe Tik. Mongwa Aja pinarak om. Aja. Iya. Lamis. Apik. Yo Mas Taslim. Yen kowe seneng lamis. Kang Mas isin aku. Kaya mentolo sing lanang ya. Ora ngerti asline kowe. Gampang kena ing bendu gitu kayak kemarin itu loh jadi diliku-liku ngoten. Ayo Ya, diluku. kemarin diluku niku digaruk. Lah ya Nek awakmu sawah diluku. niku digaruk. Nggih. Tumrap ing sarang Ubengno terbantingen lho. Pak Yoyo aku nggak mau dibanting di sini. Waduh, lah ngendi? Ampun nggih Bu nggih. Oh. Nanging Mbak Tuti sae nggih Bu. Nggih. Suka nggih Bu nggih. Suka mergo mesakne ayo. Ayo Mas, ora usah dirungokne kae. Sopo kae iki ya Mas ya? Dunia milik kita berdua. Ayo. Liyane ngontrak. Dia itu apa? Ayo Mas ya. Makhuhno abape minta kaya apa iki mau ayo. Ayo. mbok aja demen. Waduh. Iya. Demen. Iya ya. Lagi Mas. Demen. Demen. Lamis. He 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 he.
Tik tirokno kaya Mas Taslim iki. Aja, lek iso 100.000. Ayo. Yakin. Baleni Mas Taslim. Yakin no aku ora yakin. Baleni Mas Taslim, ben digatekne. Demen lamis he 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 he. Ya Tik, ayo. Kok iso plek kuwi 100. Ayo. Demen Mau surat munggah nih. lamis he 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 he. Nilai minus 5. Jangan Artikulasi apa Artikulasinya wis yo cepet-cepet cah. apresiasi apresiasi atau operasi tadi operasi atau apresiasi atau artikulasi Mas Aku gemes sih Mas Tuta Ayu. Ora padha to? harus dioperasi Mbak Tuti itu bukan artikulasi Kucek kan. Wah, Seneng lamis. seneng gitu Ora iku ciri khasmu. ya, seneng Seneng. ora iso luwes kaya Tuti. Ayo. Lamis Bareng. Yuk. padha karo demen citra. Sapa nih, Mas? Apik. Tik welek omong tangan merasa ngene-ngene apa tadi? Lah ngene enggak Ini boleh. ciri khas. Kok iso lah kuwi lho kendu-kenduke lho marai keri ora. Nah ini ciri khas ini tuh kayak nggak sadar gini sendiri loh Pak Yoyo. Hayo siapa mau ini sendiri. Ayo. Pokoknya sing tak senengi ngeten iki mesti tak ngeten. Tak duding ngoten. Oh, duding. Nggih. Wis matur nuwun Mas Taslim ya wis. Ngomong karo anakmu, ayo. Hati-hati ya Mas. Ya, terima kasih. Nggih. Bu ya pengen dinganekne lho Mas karo jenengan. Wah. Ayo. Ya diantarake aja lamis ya. Mangga-mangga, dadas. Thank you.
Wae lah aja lames ora tutik wis apik. Ayo. Terima kasih Pak Yoyo. Ya mek pisan iki aku ngelem kowe. Ayo. Mas sesuk nah. Besok neh piye? Sesuk dilem nah. Oh iya. Sembah nuwun niku kanca kula Bapak Ibu saangkatan wiwit saka SMKI. Niku riyen jurusane tari kok ngerti-ngerti bedal dadi sinden. Ha iya. Penyanyi dhisik mbiyen. Penyanyi terus kesalip sing luwih enom akhire mlembar dadi waranggana. Ha iya. Saiki kesalip sinden sing nom-nom karo mlembar dadi tukang pijet. Ha iya. Ha itu kun bayi. Ha iya. Sembah nuwun. Ya iki pamundhute kapilut saking Pak PJ Kepala Desa diaturake. Sapa Mbak Dian karo sapa iki? Nong. Ayo sapa kaya apa? Oke, boleh bawa catatan ya saka akeh tembang. Nggih. Diaturake. Yes. Mbak Dian Munasiroh menika saking Pule Pilang Kenceng, aslinipun Kabupaten Madiun. Ayo magister seni. Menawi winong Nawangsih biyahe mriki pun do prisa saking Tulungagung. Ya. Diaturake kapilut ya. Monggo so dipun aturaken. Yuk, dados. Iya.
nuwun Mbak Dian Munasirah kalian Mbak Winong Nawangsih. Ya. Iki uga dimonitor karo wah bahaya iki. Kaprodiku ayo. Jurusan pedalangan. Kula nuwun monitor saking griya, Mas. Monitor gacor tetep top markotop. Ampun supe SKP Binjing Senen nggih. Aduh urung dhewe Bu. Wah wis. Nggih. Siap nggih. Nggih Bu Kesi Pak Yoyo sehat selalu semangat nggih matur nuwun. Nderek remen memuji sehat katur Mbak Tutik top markotop penggemar Tutik. Wah nggih ya. Nggih Pak Halintar Cokro Pak Nobo. Kaprodi pedalangan wae gemar karo Tutik kok. Ayo nggih sembah nuwun. Ugi saking Mas Joko Saptono Cikarang Jawa Barat. Nderek nyimak streaming Mas Dalang. Nggih sembah nuwun. Nggih. Ugi saking Bu Warsila sembah nuwun. Sehat lancar sukses selalu. Amin ya rabbal alamin. Ya. Mbak Birgita sih. Ya Bir. Kita mambengi bar tanggapan daerah kene to Bir. Nggih, Pak. Neng ndi desa ngendi? Anu, dusun Kedung Dawung. Nggih ta, Pak? Nggih. Oh, Wonorejo pundi niku? Pase pundi, Bu? Oh, Wonorejo. Oh, nggih. Ora mulai no ki mau. Nggih mantuk to, Pak, Pak. Mantuk endi? Solo, Nganjuk endi? Solo, Pak. Syukur aja. Mbak Birgita temenanan le laris ra umum. Saiki wis Winong karo Birgita kuwi wis melejit temenanan. Sing tak wayangi sesuk ki sponsore kuwi ya biyen wis nanggap karo Mbak Birgita karo Mbak Winong. Ya, wayangan campur sari. Alate komplit. Ora enek alate apa-apa, mek wong loro dikek ndur meja ngono tok. Ayo berdiri Birgita ayu. Ayo, coba kaya apa? Bocah ya ayu tenan. Dedeke ya lenjang-lenjang, pakulitane ya becik. Suarane ya apik. Ayo. Mung tekone sing rapati apik. Lho, contone pripun to, Pak? Ora paribasane ngono, tetep saiki dadi wong apik yen sampeyan. Lho. Apik tetep ayo. Tak kudang-kudang dadi wanita sing bener-bener bisa njaga marang kehormatane, njaga karo kawibawane seorang waranggana. Ngono lho, Bir. Amin. Ya, ngono kuwi. Karyane Mbah Sukron coba kaya apa? Ayo, sakitnya tuh di sini dikenalke karo Kyai Darmorejo. Ya, nggih. Nek sing ngaturke Birgita iki wis apik lumayan. Ayo, Coba kaya apa nggih. No. Nggih. Ya, Bir. Oh, sakitnya tuh di sini. Kakandes ribesu dewa. Simpan gambar tak senono. Ini gambar teman Mira. Yang ini apa maksudnya? Tak lama semua tahu. Oh. Prahara negeri
ini